Estu Rama, putra panjenengan Suryalaga Rama. Ketel. Nggih kula sepuh. Ya Dewa Jagat Betara, sira kicung ninggalaken wong tua lawase telung purnama gawe samar karo sing dadi wong tua. Ganteng ya Mas. Iya. Anaknya kula ganteng pisan beda karo ramane. Ya pantes bune arisun mah wong wis tua. Iya nih mah. Namtune beda segala-galane. Ya lagi nom ora beda gambarane anak isun Suryalaga. Iya sih mirip lagi nomatel mirip. Pada apa ya kan bening-bening Nggak iku. bisa dibuang-buang. Barang tua be butek tuh. Jung, Kula dahar Rama. dudu mengkonon kaya-kaya Rama king rasa ganjil delengaken seliramu. Ganjil teng pundine si Rama, kula tetep putra panjenengan Suryalaga Rama. Rama kan pernah ngucap yen seliramu gelem tak boyong mring Rama ninggalaken kemewahan, ninggalaken istana, meneng ananing Gunung Kawali ning Padepokan, karena ing satu gune Rama kira-kira benjang mundur sing alam keramaian keterima marang Hyang Dewata bisa bebarengan ning alam nirwana. Kenang apa saiki sira nyandange kaya masih gambaraken sebagai putra ananing istana. Justru pakaian kula Rama, kula ke cukup sederhana Rama, pakaian kayang di Rama. Ya semestinya yen kesederhanaan seliramu kejaba busana kesucian persis apa kang den sandang mring ramamu Resi Bungsu. Masya Allah Rama. Aduh, hari sampai ya Den. Sira ngomong apa? Boten Rama, boten Rama. Artose kula cukup sederhana niki pun cukup Rama. Suryalaga, Kula dalem Rama. tatapan lan sorotan matamu nggambaraken kebohongan karo wong tua. Atimu ora bersih, atimu terselip sesuatu sing tersimpan kang dianggap rahasia, kang burung bisa den bedaraken ing wong tua. Iku dudu keturunan Resi Bungsu yen gambaran mengkonon cung. Mboten Rama nggih Mas. Kula bohong lawan panjenengan Rama. Tas digawa mendi siratel. Tas lelungan kula ko. Aja membohongi, aja menyelimuti atimu, aja sampai beku atimu. Kira-kira lui bagus terus terang karo wong tua. Sebab Rama yakin ucapan demi ucapan seliramu iki wis anak keganjilan. Deng gedang wewalean Suryalaga. Ampun Rama. Ala busana apa iku? Ampun Rama. Ya, Sederenge selaksa deduka sewu bebendu asrah pati putra panjenengan nyuwun kesaklawan panjenengan Rama. maksudmu Sederenge kula nyuwun maaf bilih gadhek luputan kesawonan dumateng panjenengan Rama. ampurane wong tua pada karo keselamatan yang anak. Memang boten kula pungkiri Rama. Rasukan kang kula nggih Rama sanes rasukan keyakinan panjenengan Rama. Namun niki ala pondok pesantren Rama. Apa? Pondok pesantren. Pondok pesantren. Aduh. Mungkin panjenengan dereng lali Rama. Nalikane putra panjenengan Suryalaga keprintah dening Rama kengken glatim buru Syekh Ali Akbar. Inggih menika kula kepanggih lawan Syekh Ali Akbar Rama. Terus Ternyata dugaan Rama di luar dugaan pikirane Suryalaga Rama. Ternyata ingkang nami Syekh Ali Akbar
tiange alim pinandita Rama bijaksana inggih menika kula kepanggih Rama tak pamrih jiwaran ragane bahkan tak pamrih kematiane Syekh Ali Akbar. Ternyata putra panjenengan orang mampu Rama. Setelah kula pelajari Rama, ajaran demi ajaran, ucapan demi ucapannya Syekh Ali Akbar meyakinkan bahwa putra panjenengan Rama Suryalaga seniki nganut kelawan ajaran yang Syekh Ali Akbar Rama. Pindah keyakinan percuma yen mengkonon sirah. Masih tetap kelingan nok enak lagi waktu nok enak bebarengan nirwana masih terbuka kanggo sliramu Sang Hyang Jagat Betara Agung kang anak ing alam kahyangan masih ngampura ning kesalahanmu. Segera tarik ucapan seliramu. Yen bawa seliramu beli bakal ngotori, beli bakal rusak marang keyakinan dharmamu. Kekangtun serang mas nanwe keding sing duwe pedesaan sampun lali sawasang aja gerek merasa weruh puncak gunung yen durung pernah napak aja gerek pengeruh yen segara iku ambak yen durung pernah nyebrangi aja gerek sirat dolanan keyakinan mengagungkan keyakinan padahal semu durung pasti yen bisa menyelamatkan yen durung pasti weruh ning kebenaran sanajan ragane yang kang mas dikin sing duwe kebolen sareng awawane keding anano nokenai keding kang merengakan ora lali agia ucap hong wilaheng asanga putu santi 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 ampun Rama sanes mawon putra panjenengan nyinggung perasaan Rama Dharma bakti ingkang putra kelawan panjenengan Rama semulia hati panjenengan ngasuh putra Suryalaga dilani keding ora lali
awawan Mas Diki kantun bayari Justru Suryalaga wangsul Rama. Maksud lawan tujuan Suryalaga nyukani bejak lawan panjenengan Rama. Amarah kang nafsu membara dening lubuk panjenengan Rama. Lawan Syekh Ali Akbar cukup Rama. Kangge nebus Rama dosane cukup Suryalaga kang ngaku Rama. sampun lali selawase Mas Markim sing paling ganteng minangkan Mame Senuri Dewi ora bakal lali masa umure Bapamu kang ayu juga, ibumu kang ngandut sliramu, wiwit tetesing banyu suci marang lawang suci ibumu, siji sampai tumekang sangat babaraning anak dumadining gede lawon-lawon benjang bisa nyelametaken wong tua, benjang bisa ngangkat derajat wong tua, tutu kemewahan, tutu berlimpah harta benda harapan wong tua. Mas Marki senajan dilani keding hanya alam nirwana sing tak butuh akan Rama, benjang bisa bebarengan antara anak lawan wong tua. Ananging ternyata keringet wong tua kang pernah jeripayah, gedeneng atine wong tua kang pernah bangga duwe keturunan, sirna kenang ubaya seliramu, bakti marang wong tua sekedar semu belaka. sembute mangan Mas Diki sing duwe kebulen dhewe kang bayari sareng awawane gedhe kang mirengaken Sumpah demi ibumu, Agia sira jaluk ampura karo wong tua wadonmu sing merasa ngandut seliramu, ora enak mangan kelawan turu. Sumpah demi wong tuamu resi bungsu sing peran netesaken keringet ning siti buntalan, Sing nurut Suryalaga. Nurutan ucapan Ramamu sayang. Sampai dari putra pengkhianat Cung. nyemane Mas Tarno sing duwe ompong wong seduluran teganing warase banget ora Mas Tarno sing duwe ompong minangkane kang hormati aja lo lali bae Aja nyakiti hati perasaan Ramamu Suryalaga. Wong sejen dulalen lamun nurutan Cung. Putra dewek awak mengkhianati agama. Sadar Suryalaga. Iya Ibu. Atas nama putra panjenengan Suryalaga Rama, atas nama keturunan panjenengan Kanjeng Ibu, Suryalaga bersumpah lan berjanji Rama, Suryalaga tetap Rama nganut kelawan keyakinan kiambek. Aduh Suryalaga. Kang Diki sing duwe kebulen ngaturaken matur kasuwun yen durung pernah weruhi jile ngasem, aja gerak ngomong asem iku kecut. Yen durung weruh cempaluke ngasem, aja gerak ngomong godhong ngasem iku kecut.
Islam agama jajahan, Islam agama hina, kebohongan. Wong kang merasa yakin kawan ajaran Islam nyata-nyatanya terperosok karena tipu daya Islam. Takdir kang ora nemah awawan sing eman dhewe kang ora kena dipungkiri. Surya Laga, apa sira beli inget ajaran Weda kang pratak ajaraken dening Rama? Buddha Hinayana, ajaran-ajaran kang mulia, waris saking leluhur-leluhurmu, turun-temurun terah Rama Resi Bungsu, ora rela rusak tenang agama bodol, agama remuk, agama hancur. Wis tunduk kang dikit, wis tunduk tekane waktu papai yudi sareng papai wikane gede. Lutut busanamu. Ampun Rama, justru Surya Laga panjenengan Rama negakaken Islam, sapa manusane kang terperosok dening ajaran Islam. Surya Laga bakal ngentas Rama, sapa manusane kang merasa dibohongi ning Islam Rama, bakal kula nyatakaken kebenaran Rama. Yen sumejane agama Islam kang mendustai, justru Surya Laga kang bakal beneraken Rama. Sareng kang wakime keding sing duwe wilayah dhewe ora lali masalah wase. Aja gerak-gerak kanda hakikat yen durung weruh isining syariat. Aja gerak-gerak dolanan syariat yen sira durung weruh tujuaning hakikat. Nurut ning ucape wong tua, selamat pada karone. Beli nurut ning ucape wong tua, kawa candra di muka kang bakal bisa nerima seliramu. Isun pengen nuruh rasane candra di muka mau Rama. Ya Dewa Jagat Betara, Sambat ora kuat mimena aduh lara kerawangan pangapi. demi ibumu kang lairaken Surya Laga, demi wong tuamu kang ngandung Surya Laga, yen mangkono sira kae dudu sifat yang manusa laksana cacing Surya Laga. Ampun Rama, Gusti Akibat seliramu membantah ucapan Ramamu sayang, sing akhirnya dadi mengkene. Takdir kang ora kena dipungkir, kadang kang ora kena dipumpang wis tunduk tekani waktu. Aja disesali bune, Tapi putramu siji-sijine Kang Mas Resi, ya Dewa ya Jagat Batara. Bu, Iya Jung, tetesan banyu matane Kanjeng Ibu kang netes dening mastakane Surya Laga, laksana tetesan banyu surga, adem
batine Suryalaga. Maafkan ibu Suryalaga. Ucapan Kanjeng Rama Resi bungsu laksana candra di muka najan panas rasane Bu. Tapi siraman rohani bagi hati ning Suryalaga Bu. Ucapan kawis tuni baramamu maring seliramu beli mungkin Cuk bisa merubah wujudmu dari manusia man. Aja nangis Bu. Suryalaga Timbalan daur Rama. aja getun lan aja menyesali. Orang anak manusia kang bisa ngubah sejarah. Orang mungkin bumi kualik yen ora kenang tingkah lan pola yang manusia. Bok menawa iku sira kudu nambah ana ingkau roh seliramu. Tanpa klungsu ora mungkin bakal ngedadian uwo. Tanpa asam ora mungkin sira ngawruhi klungsu. Aja patah semangat, Rama paham tekad bulatmu. Sambat-sambat ora kuat Mas Diki. Ngadu lara kelawan pati lara sewu dadi siji. Aja gerak sira ngomong atis yen sira masih nganggo selimut. Aja gerak sira ngomong panas yen durung pernah nyandak dahana. Kegagalan anggone sira nempuh apa kang dituju. Aja gerak sira wuruh bener yen durung pernah sira berbuat bener. Lanjutaken apa kang dadi keyakinan seliramu. Ananging Rama pesen marang seliramu, cacing wujud seliramu kang saiki sira kudu nrima. Seliramu saiki tinggalaken panggonane Rama ulah tanah telaga. Benjang yen anak kesatria loro numpaking perahu ing tengah telaga. Sira kudu gelem awe bebantu. Tembe sira dadi manusia kang luwih utama. Tembe sira nyekel Islam kang sejati lan sejatining Islam dumadining manusia kang sejatining manusia. Asal uwo dumadining marang wijil. Asal wijil kira-kira bisa andadekaken uwo. Aja mung sekedar merkuh godonge bisa ngau binanging ragas bakal andadekaken cilakan yang manusia. Sumpingaken ucapan agia mangkat. Alhamdulillah Rama. Wah ketel tanpa kedadian kayang kenen mungkin Rama ora pernah mendengarkan, ora bakal akan kebenaran keyakinan hati. Rama Ulatana rahasia ning urip, ulatana rahasia ning kebenaran. Takdir kang ora kena dipungkir, kadang kang ora kena dipungpang. Wis cunduk tekaning waktu, wis ninggang tekaning masa, tekaning masa. Hidup
Rama isun tek sumpingaken segala pingastine Kanjeng Rama bakal kula lebetaken dumateng hati sanubari. Ibu Iya Jung. usapen banyu mata kang nyirami pipi Kanjeng Ibu. Berbuatlah bener ya Jung ya. Berbuatlah kebajikan apa sing diucapakan maring ramamu. Aja watir Bu, atas nama putra panjenengan Bu Suryalaga netepi dalan kebenaran Bu. Sing hati-hati Jung. Ayo mas isinana kelawan ikhlas bune angkat Jung Suryalaga. Ibu Selamat selalu tinggal melindungimu. Bu. Sing hati-hati sayang. Semoga yang widip hati Kanjeng Ibu kelawan Rama. Sing hati-hati Suryalaga. Suryalaga benjang sirah bakal ngedadian manusia kang sejati yen tinemu kelawan sejati ning manusia kang bisa menyingkap rahasia ning alam keuripan urip tanpa alam pada karone alam tanpa keuripan keuripan pada karone anane alam ger ngati-hati ger. Tanduran pinyulaman adiki katongon bae tekadeng ati dirunjang dirunjang bangsa wurung kekanton sareng awawane keding menaik keding mas dikin wong kebulen kang bayari acano kali Suasana pesantren nang sejerone minggu kiyen kedelenge mesum. Apa sebabnya? Nggih, pripun Kang? Iki ketinggal mring Rama Guru. Oh, mulane isun perlu arep nyampekaken titipan-titipan saking Rama Guru kekantun sareng mametiar mimietiare geding mama tuan rumah kantun ngormati mring sampean kabeh. Mangga Kakang. Mangga kakak. Bokak sira takon Nggih. Rama Guru lagi mendik ning waktu kiyen mungkin merono sampean ya. Nggih Kakang. Tak payebusan Rama Guru waktu kiyen lagi hijrah kabeh sedulur. Loh, siwek hijrah Iya, teng pundi ku Kakang? adapun hijrah Rama Guru ya iki ora usah weruh kabeh sampean. jangan kali mamayangan sok gawe kadang maning pikiran Mulane sekaligus mempercayakan meringisun sebagai kepala murid. Lamun dipercaya hani sampeane. Badhe sinten malih? Ya, Iwal ingsun kelawan kabeh para kadang santri pun percanten datang sampean segalane. oleh kaya sira santri wadon Pripun kakak? terutama kudu bisa mbina ning konco-koncone sira. Sebab santri wadon Diman mas dikin wong kebulen dewe angger bae ora lali sing dipercaya kejaba sira
Niki leres. Lan kemuruana pesantren Ki Rayi nambah tahu nambah murid, nambah tahu nambah murid. Oke. Iya, sehingga alhamdulillah isun menang ning pesantren iki pirang-pirang bature akeh kanca-kancane. Kakang, Iya. muji syukur alhamdulillah. Nanging dilalipur ora kelipur tambah lawas kulane dadi kelingan, tambah lawas dadi kemo. Priben Rayi. Selawase isun mesantren ning Rama Guru Syekh Ali Akbar. Iya. Isun tambah pengalaman, Iya. tambah akeh sedulur. Ya iya. Iya. Apa maning kaya dene sampean minangka lamun wong sekolah makakang kelas. Iya. Istilahnya santri sing paling parek lawan Rama Guru Syekh Ali Akbar. Jare deak baisun ki santri sing wis senior. Kakang senior. Sing wis oleh puluhan tahun. Ya artinya kayak dene sampean iki ora segan-segan anggone ngupai wejangan. Ya. Baik iku apa sing durung mengerti. Apakah sing wis dimengerti. Kayak kula iki seneng lan bangga Kakang. Syukur. Sebab senajan aku wong wadon kula duweni harapan lan cita-cita Kakang. Apa cita-citamu? Ya artinya jumeneng ananing padepokan Cipamaliki dudu sekedar andun tua. Iya. Ya senajan kula wong wadon kula kepengen pisan lamun benjang kelak kula wis tamat artine nyantren ning Rama Guru Syekh Ali Akbar. Ya. Kula kepengen dadi ustazah Kakang. Tutu siraka wis oleh pirang tahun sekarang menyantren ning kene kah? Wis 15 tahun manakaken Kakang. Wis 15 tahun ya. Wis cukup lawas kuno anune Mas Siraki. Wis cukup lawas Kakang. Ya berarti Siraki kerasan ya. Ya banget kerasan Kakang. Apa maning kayak sedulur-sedulur kula kayak sampean sing sebagai seniorku. Ya. Artine sayang karo kula kabeh ku. Ya. Ya iya. Kok tole kebalikane kayak sira santri wadon ya kudu ana pengertine. Kok aja larang tenagane. Ya kurang sepira kula ku bakal esuk-esuk batur mah masih pada enak pada nglokot pada istirahat. Kula mah wong wadon wis tanginen dingin. Iya. Bagai bersih-bersih, baik iku halaman, bersih-bersih kola, nyiapaken dahare sampean, kurang sepira kula ku Kakang. Ya wis kin mengkenen kabeh sedulur. Mangga Kakang. Sedulur tumpang sila. Sedulur Sunarwedi. Sing arane sedulur Sunarwedi iku sedulur temon. Nggih. Selagi ning pesantren. Nggih. Iku sing diarani sedulur temon. Nggih. Yen jaluk kekompakane lan kaguyubane sampean. Mangga. Suasana kota santri aja digawe mesum. Oh, nggih. Ya beli. Nggih. Senajana ketinggal ning Rama Guru. Nah, Ayo kita semarakan. no. Lawan jalan benar, Oh. lawan cara agama. Nggih, nggih. Aja sekarepe dewek. Lah, pripun nganakan? Ya lah kemana hiburan. Oh, hiburan. Pada hiburan, Nggih. terutama nganggo napas agama, Nggih. napas Islam. Nggih. Kok kayak konon? Hiburannya anggona apas agama Kakang. Iya ya kun mah. Iya. Kula gak bisa Kakang. Iya. Kula biasa sok nembang ning kamar mandi. Iya. Sing nembang emang kene gak Kakang? Sing kayak ngapa, Rayi? Hindung-hindung kepala lindung. Oh iya. Hujan diudik di sini mendung. Mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Ngantuk ya? Ngantuk. Kun mah kun kok nganggone kegenjring cilik. Kuno. Priwen kana Kang jogeti ka bakal mengonon dah. Ya mangono lah joget iki. Priwen. Sing Santri. konon kah? Oh iya. Oh. Kayak jarangan. Iya, tenaga tua di kamu bak mabit sih. Iya.
Tadi lagunya lagu sing rada modern ya kakak. Ya gak ah. Ya. Sing rada ngikuti zaman ya. Ya. Ya wis sedurunge kula kabeh ngibur sampean supaya sampean aja pada loyo, aja pada ngantuk. Kulane arepan bagi-bagi salam dingin. Iya na sedulur, terutama Mamai Piar, karo Mimi Piar sing lagi duwe ajat. Uga Mamai Wika sing duwe Taiwan di Paidalan Mamai Wika. Sing duwe Taiwan. Uga ora ketinggalan kanggo sedulur Kang Conot minangka wong sing paling eman. Mamai Cindy, Mamai Wawan sing duwe Kebulen. Berarti siapa je? Wong Pekanbaru. Pirong kose sing Pekanbaru menek ku ya. Kurang selawe. Sampeyan nyakseni bae. Iya. Heeh. Arepan luruh iwak kocolan sing lagi ngoyor ya. Ayo nang. Mamai Wawan sing nyaweri, Mamai Cindy sing jogedi. Berantem nisun ki ya. Ora ilok-ilok. Dewekan. Kanggo Mamai Wika sing duwe Taiwan. Mamai Piar minangka tuan hajat. Mamai Cindy aja pada menang ya, dibaturi ya. Lawas demenane langka jodone ket sayang-sayang pujaane ngati ketun ora dadi sewiji. Mamai Cindy, Mamai Wawan, Mamai Wika, batur sing kelakon, kula sing ketuwon. Mamai Cindy, ning tengah wengi, sun nangis dhewekan, kula ditinggal ning demenan. Masih kanggo Mamai Wika sing duwe Taiwan. Kang Wawan, kanggo wong Kebulen. Mamai Cindy, Mamai Piar, Mama tuan rumah. Numpang masak ning pinggir kali, lara-lara ditinggal kekasih, hati sun sedih. Masih kanggo ibu tuan rumah di Paidalan. Mangga diaturi Kang Wawan. Asik. Uang kocolan ngoyor tengah kalen, kekiman eman demene wong sejen ning kula wis klalen. Putuse hubungan kula tanpa lantaran. Mamai Wawan, batur sing kelakon, kula sing ketuwon. Mamai Wawan, ning tengah wengi, sun nangis dhewekan, kula ditinggal ning demenan. Mamai Wawan sing duwe Kebulen. Mamai Cindy jaluk tanggung jawab. Mamai sing duwe Langgeng Sari, Mamai Wawan. Mamai Cindy disambung maning Mamai Wawan sing duwe Langgeng Sari. Mamai Wawan.
tesih hubungan Mamai Wawan kula tanpa lantaran. Mamai Wawan lawas demenane Mamai Wawan mung langka jodone Mamai Wawan ning tengah wengi sing nangis dhewe kan Mamai Wawan kula ditinggal ning demenan. Mamai Wawan sing delangken sari wong sing paling moral dhewe Mamai Sindi. Mamai Wawan batur sing kelakon Mamai Wawan kula sing ketuwon ning tengah wengi Mamai Wawan sing nangis dhewe kan kula ditinggal ning demenan. Mamai Wawan, Mamai Wawan digawa balik maning je. Matur Kasih. suwun.